Sugeng amirsani ngantos titi purnaning adicara pagelaran Rogo Samboyo Putro sumengga Rogo Samboyo Putro. Sakit sasana pangriasan minangka jengkaring dening para putra ingkang sami hanute Rogo jengkaring kagem busana kaprajuritan kapyak digaling dening para darupa ladala Rogo Samboyo Putro. Rogo Samboyo Putro.
Rogo Samboyo Putro. Rogo Samboyo Putro. Sinondro Wonotengah tanpa lawan prapanipun udhangan keprang-keprang dirangkul bidang. Aku prata-prata tindak dening Sang Prabu Singa Garung Sawadya Kala. Rogo Samboyo Putro. Jegrek tanya tugu Sinokarto Portapto mengasami hanitih turunggu hanya kembusana kamarajani dampiak didaling dening Prawadya Bala kang sami hanitih turunggu hanya kembusana kamarajani pramila kados pundi lampahanipun kala sarepanyuni ditambahi pangestu mugi panggramin ngantos paripurna tansah manggih rahayu kalis ing sapingala kula ing wasana para tapta Rogo Samboyo Putro lumaksana siyaga ing baris. Siap siaga.
Sugeng Rawuh Sumardianto, monggo langsung mlebet. Bapak Gula monggo masuk. Cikra kang polo tuminga orang sampo sami madali lir kadhet pilot ingkang kodha
Nuwun tambahing pangestu Rogo Samboyo Putro kales ing Sambikala.
sliramu meten iki akane tang sarengmu rasa tresno sing tak andhek sarwa mikir ati tanpi so jejer kaya tanpi so ngucapi saben wanci alasan anggodo ati nanging aku mati bloko wong kasane tapahan loro tresno nadyan ado yen kadulu nanging saged sajroning atiku karangku nandeng tresno iki wis kinodret sak terapa nglampahi kula sang sapa ngaduk netanoma atiku wis ngapelo sae bebungah rasaku lamun bisa cecaken terus liramu Rogo Samboyo Putro hei Surat yang terakhir aku terima, berdebar rasa di dalam dada. Namun aku coba membuka surat darimu, tapi yang aku terima sampulnya kosong belaka. Apakah ini suatu pertanda engkau dan aku akan dipisahkan? Tak pernah aku
Ayu Official SHAFIRA Audio Production Tersu apakah ini